jarwaning sulistyang warani Sandi Asma. Masa? Wraga piring jagat raya ayumu mong lair wae Hapsari soteng iwang Hendra Jaba lan jero beda Kita kok ngalamat ngenes iki ya, Tru. Iya. Kalau ngalit mangsa jambu Nanung kok pedhot talining tresna Umi Hafifah aboting tresna karya Ki Haji Sukron Suwondo. Yo. aku bingung campur uyang mega mendung terus aku Gagap-gagap yo dadi cakrane ngratu. Nah, tolak ukur. Grayang-grayang ini tekan gon. Nah, nggih, betul. Berarti niki baleni sing D niki kaya sing B nggih kaya. Nggih. DB. Kok DB DB? Ini penyakit. Pripun to? Monte iki kan ada 4 bait A B C D. C-nya ref, D-nya yang terakhir. Berarti D karo B iki padha. Berarti yo DB. Oh ya bener kowe Dika. Nggih to DB. Kok terus gek terusane urip ana Ora.
Nanai, ngarani kene. Sing bergas mesti Sikit. Penak kuwi jebule kuwi ceritane nganu, wong wedok seneng karo wong lanang. Nggih. Wis jane sing kuwi sing wong lanang wong wedok to sing ucapke mau. Niki sing cewek. Oh sing cewek. Jane isih ganteng bojoku wis hebatmu. Lah kok malah aku bareng wis duwe anak siji kok kaya nyawang bojoku kaya bosen. Bosen, betul. Oh intine ngono kuwi to laku. Nggih. Mbah Sukron iki pancen keren. Mbah Sukron iku lah nggih ya Allah, Masya Allah. Ah, iya iya. Kisah nyata kuwi mesti. Niku ora fiktif niku. Sing breges mesti teng ceritane anake wong kondang Gus. Nggih, sing kondang Ramane. Lah nggih Ramane.